Sang Prabu, nun kula aja dadak ngenteni panjaluk ing Pandhawa. Kurawa kabeh luwarana. Sedika. Tak pethukne dhewe ratu iki. Kadangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayitmu kantonging Paluapindha wangsiding kakung karagan anjrah sabdaning sata kakuluruk asauran samono panmeh rahina mega bangkaton sumunaran
Lokita lilting idung Katung katering hamomong minangka sambunging carita katingal gumlaring negari Ngamarta ya negara Indraprastha ya praja Cintakapura negara Kaloka gedhe padhang Jakate dhuwurku sadoh marang kuncarane Kang Asta pusaning praja inggih Pambayun Pandhawa Prabu Puntadewa ya Prabu Yudhistira ya Sang Gunatalikrama ya ing Sang Sadadwija Kangka pinarak ing Singangsana jinajaran Kang Rayi Raden Werkudara tuwin kembar lan Gusti mangkono pateng Sang Prabu Kresna
gajah niyah ning talaga kadilangit mambang tangpas ulano pamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap kang sekarang kadi jalada nuwun mangketa Yayaji kula tingali paduka Yayaji hanggung kendel tanpa sebawa menggalih menapa Yai duh Koko Prabu kadang kula sepuh mila ri paduka namung kendel labet anggen kula mipratosaken dereng wangsulipun jimat Kalimasada Pusta Jamus ingkang kabekta Petruk Koko Prabu napa menika welaking jagat saking pangeran ingkang kadhawaken dhumateng mri paduka Pandhawa Koko Prabu iya kepara nata ditengresna kakangku Kalimasada ilang saka gedhong pustaka bareng karo ilanging si Petruk ing mangka surasaning Kalimasada dadi kiblat lan panutan saperangan akeh bebrayan ngamarta yen ora tumuli bali padha karo uripe wis ora duwe tuntunan gek dadi apa donya sing tanpa Kalimasada moh Kresna kakangku ben atur di Mas Werkudara Yayaji wonten dawuh Koko Prabu saking pamanggih kula icaling Kalimasada menika mboten nama Gusti ndhawaken lak dhumateng para kadang Pandhawa kula kinten ing mriki pangeran ngemutaken dhumateng titahipun supados resik diri saking tumindak ing ngawon ugi dipun ngemutaken supados para manungsa ingkang sampun pitados dhumateng waring Kalimasada wau sami purna halindakaken ingkang kababaripun sami purna tresnasi dhumateng sesama tuwin purna pamayuhayuning bawana sampun ngantos wonten kedadosan sareng sampun mangertos isi 110 Kalimasada malah lajeng kangge dak-dakan ngrisak dhumateng saming gesang menika boten kenging Yai Kresna kakangku piye Werkudara sing soto minta kaya ngono kuwi menungsa sing seneng ngudhokake marang kekarepane marang wong liya dikongkon kudu manut karo tumindake dheweke ora ngerti yen penemu mau cacahe ora beda kelawan cacahe wong kuwi Dewi Kresna kakangku kepara bener Werkudara namung ketingalipun Yayaji sampun utusan Yai Kyai Harjuna swadhating Saptawarga Yai ninggih lurandipun Koko Prabu namung inggo samangki Yai Janaka dari ketingal wangsul Koko Prabu paryogi menawi dipun artos tawis Yai lho ninggih Koko Prabu istakaken dawuh long-long ning driya mangun kong kanduwan rimang lelena tanpa kandhen yen tan tulusa mengko sang Hyang Utama saling Patih Harya Suman
Ayat dari sang kabirangu Rinangkul tinempit-tempit menika paman Pati Sengkuni ingkang semengko rawuh wonten ing Pandhapi Ngamarta sesampunipun asat pun angriwe daya-daya kula nyuwun wartos wonten menapa paman Pati aduh anggir anak Prabu Puntadewa ketiwasan nggih wekdal menika negari Ngastina kabedah ing mengsah Narendra saking nagari Lojita Tengara nun inggih Prabu Tongtongsot sampun kelampan mundur ing neraka Duryudana kapor samangke piyambakipun badhe miyaraken jajan malih kaning luruk dhateng nagari Ngamarta mriki anak Prabu mila mugi anak Prabu paring sumengko lan samapta ing gati aja tok melu-melu. Mangkin suya tengah kulem lengeng arum Hungkara sang Brahmana tan pindah swaring madu prangta manut kembang arep ning rimang kriyang ning kantha marma sangga jaya kantha iki Dimas Arjuna ingkang wis bali pan pawartan ninggone siadi sowan Kangjeng Hyang Sabtu Arga nyuwun Kalidamar Arjuna nulinggih Koko Prabu Kangjeng Hyang paring dawuh wangsulipun jimat kalimasada kedah tinumbasan kanthi pandha nindakaken tapa ngrami Koko Prabu mangkono Yai nulinggih Yai KIP wonten dawuh Kakang Prabu Ndrawati jumbuh kelawan sabdaning Kangjeng Hyang Abiyasa iki Werkudara kepara wis budha marang Praja Ngastina kang wigati bakal nundung mungsuh kang wektu iki wis lakon bedah Praja Ngastina nadyan pun Kakang babar pisan ora percaya marang aturing Sengguni sing jarene ratu mau bakal bedah Praja Ngamarta tak kira ora ana alani yen to siadian pun Kakang sumusul marang Raka Brasi Werkudara bumi gonjang Kanjeng langit kelap-kelap katon lur gintaning sang mawe gandrung inggih Kakang Prabu nampun nderek menapa dawuh Koko Prabu Ndrawati nuwun sewu Yai Aji wonten dawuh Kakang Prabu menapa wonten pareng paduka menawi paduka Yai Aji kula derekaken ameng-ameng nyelaken negari Ngastina Yai inggih Kakang Prabu Istana dawuh monggo kula derekaken Yai Aji
padangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayekna mengkoto Sang Prabu Anom Jayastika wonten dawuh sinuwun perlu aku ngilingke marang jeneng para Sang Prabu yen to olehku dadi ratu ening praja Nusarukmi ora suwe meneh gandeng aku iki mung kepengin mbuktekke kaya ngapa ampuning pustaka jimat kelima sada mula banjur tak gawa mlayu nganti teka Nusarukmi kene lho sawise aku maca isining jimat kelima sada kanthi madhep mantep jebul kang tak gayuh teka aku dadi ratu iki sing tak anggo piyandel mung ampuning jimat kelima sada ketitik sira wis kelakon kalah karo dayane jimat kelima sada jebul ora mung mandhek ana kabar bab ampuning kelima sada iki aku wis mbuktekke dhewe kehebatane mula welingku marang Sang Prabu Jayastika aja pisan-pisan kowe maido marang surasane jimat kelima sada iya luhuran dawuh Paduka Sang Prabu rong sot kejaba saka iku ketoke aku ora bakal suwe meneh dadi ratu negaramu kene iki Jayastika wis teka dadi wanci panguwasa Nusarukmi tumuli tak balekke marang Sang Prabu kang majipi negara iki ya mung aku meling karo kowe ya Mas Jaya supaya olehmu dadi ratu kuwi slamet gak eneng apa-apa lan gak mlebu ning nggon penjara kejaba sira nindakake 12 bab surasaning pepangkem Serat Kitaradya luwih wigati yaiku sira uga nindakno marang pewarahing wong kang dadi pangarsa kang sinebut catur wara winasis iya catur kuwi papat wara kuwi pinilih wasis tegese pinter dadi piwulang papat mau yaiku kang sinebut sidik kuwi tegese jujur ora mincla-mincli rembugi bisa bener pengucape titis wicarane mandi apa kang dadi sabdane lan awas mripat batine kala mangsane kena goroh ning gore mau kanggo pepayunging keslametan lan kanggo keperluaning negara sing luwih wigati inggih Sang Prabu wara kang kaping pindho yaiku amanah tegese kena dipercaya lire biswa ngandelake kapercayaning liyan lan wong amanah iku bisa ngrampungi gawe ora nginggokake kapercayaan sing wis disampirake ning pundhake inggih Sang Prabu kang kaping telu yaiku tablek kuwi tegese biwarakake utawa aweh piwulang pituduh lan sesuluh sing kabeh mau bisa mahanani tentreming ati tentreming bebrayan agung lan tentreming warga masyarakat wong tablek kuwi yen diweni Purbawasisa ngabarake sawening pawarta ya dikabarake apa anane ora suda lan ora wuwuh lajeng ingkang wekasan menapa sinuwun ingkang wekasan yaiku fatonah kuwi tegese cerdas pinter mumpuni sabarang kawruh utawa ngelmune wong fatonah kuwi watake bodhone dina kok ngarep pintere ditutup-tutupi sebabe apa pamrih ora gampang ngungalake dada merga dialembono dening liyan kang jalari duwe hambek angkuh sombong rumangsa luwih dhewe mula sesantine wong fatonah kuwi tansah eling marang tembung aja dumeh lamun pangarsa bisa kaya kang tak kandhake mau uripe mesti tansah
tinuntun dening Gusti Singita Jagat ya Sang Prabu lan uga bakal sliyudan dening para kawulane uga wados saka sakraing Urbeda tur atine ayem tentrem pikirane ora kemurungsung merga rumangsa ratu mindak kang nyerak marang watoning donya lan ngakirate ya Sang Prabu inggih sinuwun Dumados Sang Prabu tansah resta ageng lono. Iya. Mas Jaya, kula aku bar meling-meling kok wetengku kok rasa luwe. Weh lah. Dos pundi Sang Prabu tong-tongsot menika gerah luwe. Luwe kok lara. Iya. Apa mbri mau sih ana pincuke ya. Ih, tas dipun ngengai keng wayah Aryan. Dipun tutupi kula wae. Putu siji ae jan nyeneng kita. Mbahne nyambut gawe tutup-tutupi panganan niku terus go mulih. Ora ding mung guyon dikira tenan. Aja sing ngaku kancaku gawe tak eleke. Ora perwira kowe nggawa kaya ngono kuwi. Sini-sini kaya yoga kuno nggawa buntel. Heeh. Ning kok rada semelenget ki. Kenapa ki, Dik? Kajaringan tetek iki kecentok apa? Banget. Esthipun kula nggih sampun mampir namung ajrih badhe matur. Tepaksa kula empet. Ya kudu ngono wong kowe iki andhaku kok. Kula ingaten. Ha iya, sene kowe ning mburiku ya kudu nadahe apa-apa dadi. Kowe maji dadi prihatinmu karo tapamu ya. Yen tapamu kuat ki kuat dhewekke aku. Wih. Mung sak entut iki. Dhuwur men kasihate. Nduting pengarepe beda. Padha basa iki yo beda. Nyata lato saking dosa sakuru kula. Ya mutusa saeng Sri Geger Jawi. Harimang lelena tanpa kanden yen tangklusa mengku saing diah utama mangkono sanata muda nyolon ngrepo ana apa bocah menggo mlayu-mlayu kathokmu nganti suwek unjuk uninga sinuwun ing jawi wonten pareng apa ingkang ngandhateni mungsuh nggih saka ngendi kacariyos saking negari Ngamarta para Pandhawa sinuwun aduh dopat sajar raca kimpenku mong aku mau ngimpi dirubung siwur jebul mungsuh gawat teko kene Pandhawa teko rene ora urung arep njipuk sing tak gawa iki mula ta mula aku turu ora kerasan mergo kelongan karo wong omah wakil mung guling jebule kimpet sing ora apik tak titeni bola bali aku anggere ngimpi kok ngising mesti kelangan minta titeni bola bali nek mung metu sithik iki kelangan sithik nek brol akeh nganti jutaan hewan sing ilang kaya numusi kaya ngono mau lagi ngentut lho jane urung saning tamune Sang Prabu nun kula aja tak ngenteni Pandhawa ing Pandhawa
Kurawa kabeh luwarana. Sedika Tak pethokke dhewe Ratu. Kadangmu padha warandena becik besok amendemo baris kang prayitna Iki ana wong gagah perkasa teko ning ngarepku. Sapa jenengmu Werkudara? wah wis ngerti jenengku iya kuwi aranku kowe kuwi sapa Narendra Sekala Cita Tengara. Jejulukku Prabu Tongtongsot. Ana parigawe apa kowe teko ana Ngastina kene? aku njaluk bali panguwasa praja Ngastina sing kok rebut lan kowe ora bakal kelakon bedah praja Ngawarta yen durung bisa nglangkai bangkit ing Werkudara. Lho. Jagat Dewa Bathara kok ana pawartos sing ora pas. Werkudara ngawur kanggamu sapa sing arep bedah praja Ngamarta kuwi jenenge kowe satriya sing kurang waspada buktine kowe gampang didukumbo karo manungsa sing pengawak setan apa wis mingerke blatku kok aku ngurusi negaramu ngerti ya Werkudara tekaku kene ora niat bedah praja Ngastina ning aku mung dandan di praja Ngastina dandan jiwane para Kurawa sing wis kebacut ngoyot marang tumindak serakah yen bisa arep tak bilasi mboko sithik ben bali marang dalan kautaman dalan bener lah yen tumintakku iki tak anggap luput tegese kowe seneng yen negara kuwi diiseni wong serakah karo wong sing angkara murka tumindake runtuh. Wah jebul becik banget tumindakmu. Langening kalangnyana gelar pandam muncar pinon kekonek surung soro petan padang kaya wong kisinan ana apa Werkudara Prabu Tongtongsot atine apik dheweke ora ngrebut panguwasaku Ngastina saka tanganing Gurupati ning jaremu kepengin dandan. Mula Siadi aja pang mriki karo watake Sengguni ya.
buktine bubar ngubupi si Adi saiki ndi raine Sengkuni ora wis katon to ora wis katon iya ora ketok menungsane lha iya mula aja nganti kowe pangling karo Sengkuni ya kaya ngono kuwi gaweane Sengkuni sak nggon-nggon ngobak-obak marang katentreman liyan sebab dheweke ana sing mbayari di iya mula kudu sing ati-ati kudu sing muat awake dhewe aja gampang dudu kumbo asna kakangku iya kan wis teko Praja Ngasta babar pisan ben eneng gawene iya Arjuna wonten dawuh Gari Bagong timbalono sendika Kang Prabu Kakangmu padha warandena becik besok amnemu baris kang prayitmo Garing Bagong kula wonten dawuh sinuwun kowe tak jaluk gawemu keparingipun dawuhipun des pundi mara gage kowe padha nangisa ning ngareping Prabu Tongtongset kae garing kowe sambata yen bapakmu Semar lara banget dene Bagong kowe sambata yen Mbak Yumu bojone Petruk lunga ora pamit sedika Nagdar pandamun sarang kinon kekoneng surem sorote tangtadan walah Bagong piye to Le Bapak Semar mbuh esuk mbuh sore Gong ditambani apa-apa wis gak mari gak waras babar pisan walah penyakit apa sing nyandang yang awakmu wilara kok malah awakmu lemu eneng wong tilik goroti yontek lara apa ngomong ning edeg-edegi ati ora omong mripate ketok putih tok kala-kala sok kejang-kejang sikile mong kowe linga ya mau sing duwe tanggung jawab anak apa awake dhewe bakal kelangan wong tuwa to Gong bapak piye Le alah bapak kok ya ora mesake karo anak-anake wis surungane gawean lara terus jenenge sobat kae ora mesake karo sing kelompok-kelompok
Ulen Gagas Petruk nganti tok rewangi lara to, Pak. Oh alah yu Mbak Yu Rantawati bojone Petruk. Kok mung semono lehmu tresna karo kakangku to yu. Biyen ketok apa, saiki ketok apa? Lagi ditinggal Petruk sedih lho wae kok kowe wis minggat karo wong lanang liya.